roh bokonge. Lah aku telek ora masalah. Lah piye? Aku telek kan telek teles. Artine? Najan elek ning pantes. Nah aku. Kowe telek garing. Piye? Elek maling. Di Wangga Rental Audio, terima kasih. Di Jaya Multimedia, terima kasih. Matur nuwun Tini Kuncoro Official, terima kasih juga Banteng Mati Jose. Wah, aku dumun sih iki. Jangkrik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iso sowan ana ing desa Banteng Mati. Kebo mati. Kok kebo mati iki piye? Yo kancane Banteng karo kebo yo padha. Ha yo padha ning jenengane beda ngeyel kandhani kok. Iki awake dhewe metu sepote. Lah nek awake dhewe terus ndase melok sapa? Ya awak sak ndase. Sak matane. Matamu dhewe. Ngono kok diodo lho. Kok terus mecicil lho. Ya awak yo mesti sak ndase mosok awak tanpa ndas terus nek raup piye? Yo diganti ndas al sapek. Ora bodine raup. Ya awake dhewe iki sak rombongan Tini Kuncoro iso sowan ana ing desa Banteng Mati. Sepote iki mau aja dipleroki. Lho, dadi tembunge budaya. Betul. Iki nguri-nguri kabudayan Jawa. Mergo sedekah bumi iki mau minangka wujud nguri-nguri budaya. Nah, budaya diuri-uri kanggo wilujengan donga bareng-bareng. Mula diarani budaya. Ngerti karepe budaya? Gak. Wah, duh. Ngene iki lho dagelan nak ora level ngene iki lho. Wah, wis weton TK tok, sekolah mung TK yo ngene iki. Lah apa level-levelan kaya mie ae. Lho, maksud iki nadyan to ndagel iki kudu intelek ngono lho. Lah apa aku tau kena telek ambune ra enak. Maksud iki kudu pinter mawasane ngono kudu ngerti budaya. Terus nek pinter marai apa? Lho, nak pinter sak ora-orane iki yo ndagel guyon maton ning tontonan iso kanggo tuntunan, nak wis iso kanggo tuntunan iso kanggo tatanan masyarakat. Nah, iki dagelan sing bento. Lho, bintone nang ndi? Nek pinter ora ngarah dadi dagelan ah. Lah dadi apa? Ya paling ra camat apa bupati. Lah apa pinter DPR apa-apa. Ya penak, iki cah goblok cah. Iki penak dagelan ah. Kok iso? Oh, alah kowe nak camat pirang taun? Ya paling tekan Bupati pirang taun? 58, 55. Bupati? Nek bupati ki rong periode. Calonan mung rong periode. Paling banter piro? Ya paling 10 nganti 16 tahun apa meneh ana perpanjangan. Ya toh? Lho nak dagelan malah penak. Lah kok iso penak? Sak mudare ra ono pensiune Pak ya. Tau lho ku mon pensiun dagelan. Entuk bengkok apa piye? Iki lho iki tenan budaya. Lho. Buah karya leluhur kita. Ketoprak iki warisane mbah-mbah biyen. Mula jaman biyen desa Banteng Mati iki mangko dicetani mbah sapa ngono-ngono. Biyen ki wis tau nanggap ketoprak saka weru. Alhamdulillah bengi iki iso ketemu neh ketoprak saka weru. Tini Kuncoro tepuk tangan untuk warga Banteng Mati. Lho. Iki panjenengan temu kangen Pak nggih. Aku yo tau temu. Aku yo nggumun. Kamangka ketoprakan wis biyen. Lakone kok isih eling. Isih eling Pak sapa lho. Kowe ngerti sebabe apa? Isih lek lho. Lah iya, kowe ngerti sebabe apa? Sebabe apa? Kene arang-arang ketoprak. Lho bar ki kok terus nanggap terus ngoten nggih. Nakeh ketoprak terus. Nakeh ketoprak mesti lali. Ora iso. Wah, kowe anggere bar tanggapan wingi lakone apa lali anggere bayaran entek. Lah kuwi kok daya tariknya sangat mempesona. Katitik mau awan yo wayangan. Bengi yo ketoprak, penontonnya full sing dodol awit kono tekan kene wah kebak sing dodol. Ateges mempunyai daya tarik yang sangat mempesona. Tepuk tangan untuk Tini Kuncoro. Loh.
Berarti ngekeki rezeki wong akeh ya. Ngeki rezeki wong akeh anane tanggapan kuwi UMKM yo berjalan dengan lancar. Apa iku? Walah alah. Wong dodolan iki lho, usaha menengah iki lho, mikro. Dadi wong dodolan sing cilik-cilik sing dodolan pinggiran-pinggiran iki do payu kabeh. Kowe ora ngerti kene iki nggon rezekine iki melimpah ruah, kene iki sarwa murah. Ngomong sapa? Lho, kowe rung jajan ta? Wis mau. Apa? Jajan apa? Aku meh jajan gak sida. Lah kok gak sida? Ameh tuku gorengan tekok ning kono. Bu, gorengane pinten? Heh. 2003 Mas. Ah gak sida aku. Lho, ora sida gini murah to iki. Iki 2026 iku gorengan 2003 alote kaya apa? Ki cah bocah kok. Kowe tak kok arep kedaluwarsa. Mari mencret. Ora mari mencret cengok-cengok. Kowe tuku gorengan, teko karo bakule. Tekok karo bakule. Piye tekokmu? Bu, gorengane pinten nang? Heeh. 2003 Mas. Lho, murah kuwi 2003 murah Pak ya. Siji lho nang Ning wis kedaluwarsa wis alot. Iso kedaluwarsa. Lah iki 2000 pira? 2026. Pirang tahun jajan? Tak omongi. Itu bintu. Ya ngoten. Maksudnya bakule iki mau kok ora taune. Lah ning perkarane kuwi 2003 ki mau ki regane. Kowe tuku 2000 entuk 3. Oh gak gorengane sing goreng 2003. Ora, lho goreng 2003 tekan saiki ora trimo nganu apa jenenge wis batang dadine jamur tok. Tenan ning kene panganan murah. Sarwa murah. Aku mau tuku sego. Pas sore-sore ngeleh urung ana jatah. Ya. Aku teko kan guasik. Heeh. Aku tuku sego ning kene iku tuku sego segane gak diitung tak omongi. Tuku mau kamu kok tuku apa kowe? Tuku rames. Tuku sego opor. Opor. Segone gak diitung. Lho, murah no. Lah iya ning kene kok. Sing diitung lawuhe tok. Masa ya tenan ya? Aku mung buk segone sepiring. Heeh. Lawuhe sempol siji. Heeh. Sing ngombene bareng diitung. Ngombene diitung siji. Es teh tawar mung segone gak diitung. Masa gak diitung? Tak kon ngitung moh. Lho kok somo? Matamu Mas sego sepiring kon ngitung aku tekan kapan? Tak omongi. Wis sok neh aja trimo segone sing diitung. Apa? Jangane kita kon ngiduki siji-siji diitung sisan. Wong iso maksude kene ya pancen nggone wong sarwa murah rezekine melimpah ruah. Apa meneh sak bubare acara sedekah bumi muga-muga masyarakat kene sansaya rezekine sumulur amin Allahumma. Amin. Lho wi lagi budaya. Ya, yakinlah harus melestarikannya. Insya Allah ketoprak itu ora mung ditanggap iki dina ning sok sedekah bumi ngarepe ditanggap malih Pak nggih. Lho, tanggap malih apa mboten? Lho, iki janji lho awas nek ora ditanggap neh lho. Yo nek brambange dadi. Iki wae diceritani bae. Genah wis gresah. Bar do gejeglong ngono. Do gejeglong kabeh brambange rung dadi. Mulane ning ora apa-apa. Nadyan to brambange ora patiya dadi, tetep masyarakate sehat walafiat, panjang umur amin Allahumma. Amin. Mergo Pak Lurah hebat. Hebat neng kowe ngerti Pak Lurah sapa asmane? Sapa? Hebat medeni wong lho. Pak Lurahe? Sapa? Jenenge Pak Lurah ki Moh Kendor. Dadi pengine kenceng wis. Sapa? Moh Kendor. Nek kaya jenenge dagelan. Dagelan sapa? Gendon. Iki Pak Lurah, leres Pak nggih. Tenan kok ora kowe. Moh Kendor nggih, Pak Lurah Moh Kendor nggih. Kowe ora sembrono lho. Pengine kenceng kowe ngono. Kowe lho. Sing ngecek sapa? Masa Pak Lurah? Dengan nama beliau adalah Bapak Moh Kendor, pengine kenceng wae, tegese berarti pembangunane masyarakat Banteng Mati sansaya kenceng. Lho, semangate sansaya kenceng. Nadyan to wingi wurung panenane ning tetep semangat sansaya kenceng. Iki gandeng panjenengane wurung kowe kok arep bayaran. Enggak, Pak. Piye nak Kowe panjenengan ora mesake piye? ngesakno Lah wong do gejeglong kowe kok isih arep bayaran kuwi mesake. berarti gratis Pak nggih. Oh, yo gak gratis ngono yo ora. Lah piye? Kalau kon nggo brambang ditendalno kon. Aku yang milih brambang kayak garek milih diadai kono.
Alah, alhamdulillah ya Dik Ran ya. Ning desa Banteng Mati. Banteng Mati. Mula paribasan Dik Ran. Paribasan. Nandur pari ning tengah sawah. Maksude Warga Banteng Mati uripe berkah. Amin. Allahumma. Loh, cocok ora? Cocok. Nandur pari mung seprapat wong Banteng Mati sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin. Sok kowe gawe ngono kuwi. Malah kecil. Jajal. Perkara parian. Iso. Nandur pari Piye? ning pinggir sumur. Apa kuwi? Muga-muga wong Banteng Mati panjang umur. Amin Allahumma. Iso ki ya jeblane. Terus neh. Iso cahene omahe kono. Iwak teri Iwak teri. dicampur karo nanas. Terus Muga-muga wong Banteng Mati sing diutang lunas. iki kok sajake kok pinter men. Tingane piye Dik Ran? Iwak teri ning pinggir kali. Apa Dik? Muga-muga sing ngutangi ya lali. Terus Ya ben ra ditagih. ana neh kowe gawe neh. Iwak teri, iwak yuyu. Piye Dik? Wong Banteng Mati ayu-ayu. Ora sing ayu-ayu rumangsa lha kuwi mbae sing ndon ngarepan kuwi. Kowe aja ngomong nyaput lho. Ora. Kok nek mbok ngomong nyaput terus muleh kaya Oh. ndini. Ora isih genep kok. Ora trima kuwi tak warai meneh. Kathok kolor to. Kathok kolor, Diketok nggo warit. diketok nggo warit. Pak Lurah Mudhor. Pak Lurah Mudhor, Kula nyuwun. kula nyuwun. Wis diomongi lho. Piye? Wis tak omongi bolak-balik. Apa? Ning kene iki aja njaluk bayaran duwe. Ora entuk ya. Aja njaluk duit. Lah njaluke apa? Sak kene iki brambang ulur iki bibit 40.000 sekilo. Kowe kok apal niki nggih petani brambang Pak wonten pati niku. Bang panen karek 13.000. Mula raine kaya brambang nih. Loh, iki jenenge jenenge mengandung doa. Yen aku jenengku Danang, ketok Danang ki anak lanang. Nak jenengmu sapa? Kismaran. Kis ki nak cara bahasa Inggris ki ciuman. Mar ki marani, ran ki jaran. Dadi potongane ciuman marani jaran. Beda. Nek kowe apa? Ya aku Danang jelas anak lanang. Lho, Danang? Danang ki anak lanang. Ala sing ngomong sapa? Lho, lah piye? Da. Da ki apa? Kuwi kirik, Lho nak nang, kecepit. dadine Danang. Potonganmu kaya kirik sing kecepit. Lah gak apa-apa kirik kecepit iki teleke kirik kecepit to, Pak. Lha aku telek ra masalah. Lah piye? Aku telek kan telek teles. Artine? Najan elek ning pantes. Lah nak aku Kowe telek garing. piye? Elek maling. Bu padakno senengane. Lho ora masalah. Lah apa? Lah piye? Nek disawang nek wong-wong jarene awakmu mbok apik-apike mbok bagus-baguske. Iya. Aku elek-elek ora masalah. Lah piye? Nang nek disawang upama engko kok syuting lho. Iya. Disyuting karo nggone channel Tini Kuncoro official. Kowe nek disawang wong-wong sing kono iki ketok bagus sing kok pantes sing lemu ya. Kayak ngono ya. Heeh. Nek disawang ki nyenengke. Oh nak lemu berarti ketok nyenengke ya. Ketok nyenengke dipakani ora dipakani ki ora ketok. Oh berarti niku rasa dipakani mawon iki wae. Ben ngeleh ngono karepe Lho kowe dhewe. piye wong kene kok ora dipakani? Piye? Wong Banteng Mati panganan ning mburi. Ngasek turah-turah. Ya ana iklan. Tuk tuk glung tuk tuk glung tuk tuk glung. Sing liwat bakul apa tadi? Bakul piye? Iki rombongane awake dhewe kok iso liwat bakul apa? Masa? Nah iya, iki bakul jamu. Jamu napa, Pak? Jamu pegel itu. Jamu sing marai kenceng lho. Apa ku? Purwoceng. Alah iki. Ya iki pokoke dungane sing apik-apik kanggo masyarakat kene. Sing penting iku merak perkara duit Dik Ran. Duit kuwi saka huruf DUIT. Maksude? D iki donga, U usaha, I iman, T takwa. Kanthi dungane, usahane lan iman takwane masyarakat kene muga-muga desa Banteng Mati dadi desa sing gemah ripah loh jinawi, tata tentrem raharja. Dadi ya dungane ya dikencengi, usahane ya dikencengi, iman lan takwane ya dikuwati. Katitik lho iki nggon masjid. Nek kowe ra pati paham musala
Nggone wong ateges kene iki nggone wong ngibadahe kenceng apa nang Demak iki kota wali. Beda karo kowe. Kowe tak jajal aku tak tekok. Nak kowe awak agamamu apa? Ya Islam. Islam. Kowe berarti nak bab agama Islam bab salat ya paham. Ya paham wong Islam kok ora paham. Nak sadurunge salat ki ana swara apa? Andan. Adan. Adan ki kira-kira kena banter apa ora? Ya andan genah dikeki towa yo banter mesti no. Cacengah. Oh, alah adan kok banter. Lho genah ana towane ning kono ku lho. Ben wong-wong kabeh ki krungu sing ning sawah nandur brambang. Adan kok banter. Lah apa? Andan yo ora entuk banter. Lah piye? Andan ya Allahu Akbar tau tumon kok andan kok banter. Ngejak serikalan. Ora roh berarti. Saiki aku tak tekok. Apa? Kenapa kok nek wong adan iki sing disumet kok kupinge? Wong adan sing disumet Kok kupinge? ben sansaya banter. Jare ora entuk banter. Ya iya ya. Yo, ben kuping. Ben. Yo. Ora dibales kok. Iki ya ben sansaya cetha ngono. Alah sing ngomong sapa? Sunahe ngono. Alah. Lah gini, wong adan kok sing di nganu tutup nggon kupinge. Lah nek ditutup cangkeme ora iso nyuwara goblok. Ya. Lah iya. Berarti sing adan ki berarti sing ditutup nggon kupinge. Lah iya. Berarti kowe ngerti. Yo ngerti. Wong nggon salat ngerti. Ana swara adan mesti kowe bodal salat. Duh. Salatmu rasah kowe. Lho kok iso rasah? Diguyu wong kene. Wong kene lho nggone sregep nggon sawah. Lho kok iso? Krungu adan apa budal salat mboten Pak ya? Mesti terus wundu lagi salat. Terus bar kurung adan Wundu terus lagi salat. nek upama kok sawah kurung adan Allahu Akbar. He. Terus langsung Wundu terus budal salat. ya rasah salatmu. Lho ya sah to. Ora sah. Lah wis wundu kok. Lah kowe gak salin sik kok sawah ku pandut. Gobloke lho. Kok sawah ku pandut langsung salat wong wundu tok. Ya salin sik menjaga kebersihan. Kebersihan itu sebagian dari iman. Berarti nak krungu adzan terus Salin terus wundu lagi nggih salat. Bisa. Ya sah. Waduh, ora sah. Lah kok iso? Lho, bar krungu adzan, ning sawah krungu adzan. Terus salin wudu salat. Ora sah. Lah kok iso? Sandalmu apa gak mbok copot? Tau tumon kowe salat kok sandalan iki kok sandale go pak telek tok. Iya. Ya nek ngono kok sawah, salin, wundu, nyopot sandal, nembe salat. Ora sah iki jan. Lah kok iso? Lah apa gak sarungan? Mosok kowe udah. Iya. Lah mang wis salin ya tetep nganggo sarung. Lah saiki aku tak teko. Apa? Berarti nek kowe krungu adan. Ya Apa jenenge wong salat? Kowe nek salat iki sunahe sing penting piye? salat ya sunah ya. Ya apa Akbar piye? Berarti Wudu. kowe nek krungu adan terus Wudu wudu salat. Heeh. Kok sawah, Salin. Terus wundu, nyoplok sandal, terus salat. yo rasah. Lho ora sah piye? Ora sah piye? Yo sah. Sah. Ora sah. Kok ora sah? Wong salat kuwi kudu eling. Lho lah terus. Lah kowe nek tiwas salat Allah. Tapi nek gak eling Kaya wong ora bintu kowe. kaya wong edan ya. Nah, Iso men yo tetep eling wong salat iki kudune ya tetep eling. gene kok wong muslim utawa wong Islam ki kok dikongkon salat. Lho sebabe kuwi mergo termasuk salat kuwi rukun Islam yang kedua. Kuwi tegese wajib harus menunaikan ibadah salat. Berarti sedina salatmu ping pira? Ya ping 5. Rukun Islam. Yang kedua salat wajib iki ana 5. Salat ping 5 bantermu ra umum. Lho salat yo ping 5 ah. Lah kon ping pira? Sapa? Lho kowe ping pira? Aku ping 7 ah. Salat wajib ping 5 ta. Ya nek wajibe ping 5. Lah terus? Lah aku tak tambahi salat esuk duha nek bengi tahajud. Gayane iki tahajud. Lho,
sapa wong sing kepengin dilancarke rezekine iki esuk iki kudu salat duha. Iya. Ben diparingi rezeki lancar karo Gusti Allah. Iya. Nek bengi salat tahajud. Aja nek bengi-bengi jam tengah loro tangi mung nguyuh tok. Iya. Nek gak nguyuh-nguyuhi. Mula iki mau pesene bae. Kalau ki kon nak pas munggah panggung niku kon selawatan awake dhewe ben masyarakat kene sing mau panenane wurung muga-muga iso melimpah ruah. Lho, taun iki iso panene kemeton nggih Pak nggih. Lho, brambange iso metu payune larang. Lho, mula ana apa jenengane dalile. Dalile piye? Nama al usri yusra. Apa kuwi? Di apa jenengane setelah kesusahan utawa setelah kesulitan akan ada kemudahan. Betul. Mula jane gampang nak pengin panenane. Kene iki weton pondok. Panenane metu ki gampang kok. Lah piye? Resepe nang nggonku ki ana. Wingi nggonku panen brambang mung seprapat ki payu 500 juta. Sik aku brambange gedene padha semangka piye? Padha kuwi umume kuwi mau padha iki lho. Sing digantung nggonku ki lho. Pro dadi kono panen brambang mung sawah seprapat lho. Seprapat tak roh dhewe to. Mung pira to kuwi? Lho kuwi didol payu 500 juta. Kok iso mau seprapat tok? Payu 500 juta. Lah carane piye? Lho carane didol sak tanahe. Wih, payu 500 juta. Kayak selawatan sih ya Dek ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Apa? Ditibak nopo iki? Iki lho wis diancang-ancangi kayak padang rembulan. Oh gak aku ditibak padang. Aja liyane kuwi, liyane iki. Aja. Repot. Wis dijebak kok kono. Ganti lah no. Aja repot. Apa-apa lah no. Ya susahe. Ya. Asusahe dadi petani. Salate aja nganti lali. Apa meneh yen wayah panen brambang salate jo arang-arang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Susahe dadi pedagang salate sok arang-arang. Apa meneh dagangane laris durung salat ngakune wis. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Beda meneh dadi Pak Lurah ngurusi masyarakat kathah. Pak Lurah Bapak Mudor insyaallah rezeki ra kendor. Amin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi kami tuwa ngopeni para warga. Mula ayo didongakno muga-muga panjang yuswa. Salatullah salamullah Pak RT rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi Pak RT ngurusi kabeh wargane. Kabeh wargane diurusi. Meneh wayah BLT sing diwenehi dulur-dulur dhewe. Kowe kene ana Pak RT. Kowe rasa sembrono.
Iki urung lunas iki. Urung lunas bayarane. Kok buweting aku. Nyenggol Pak RT. Ono Pak RT nonton mboten iki Pak RT. Iki tak urus kowe. Lah apa? Iku nak Pak Lurah wis apik, Pak Kamito ya wis apik. Repote dadi Pak RT terus Ngurusi kabeh wargane. wargane kabeh diurusi apik Diurusi kuwi. Pak RT. Lah terus Apa meneh wayah BLT? wayah dundung BLT piye? Diwenehi dulur-dulure. Lho iki lho aku ra seneng. Aku ra seneng nek iki. Kowe nganu wong kene lho, di masa wong kene lho. Lah apa kok Ono Pak RT nonton mboten, Pak? Enten Pak RT. Pak RT sinten, Pak RT sinten? Lho, ning kene ora ono RT. Lah none? Kepala daerah tingkat 7. RT. Mosok kepala daerah Diganti karo Pak Kenceng nang lho. Pak Mudhar. Lah, Mosok kepala daerah. kepala daerah tingkat 7 saiki. Lho lek iso kepala daerah tingkat 7. Tingkat 1 ya, Pak. Pak Gubernur, Tingkat 2, Pak Bupati, tingkat 3, Pak Camat, tingkat 4, Pak Lurah, tingkat 5, Pak RW, Pak Kadus, tingkat 6, Pak RW, tingkat 7. Pak RT. Lah ya. Oh, Pak RT kepala daerah tingkat. Wis diganti ben ketok sangar dadi kaya pejabat. Kepala daerah tingkat 7 dipersilahkan untuk naik ke atas panggung. Mlakune terus glelek ya. Gagah, Dek. Pak RT langsung ini. Lho. Tapane bujine Bu RT. Ya beda. Bu RT. Nek Bu RT mlakune lemes. Nak Bu kepala daerah tingkat 7. Mlakune ngene. Karo gelange ngene-ngene. Karo pamer gelang. Masa ngono? Diomongi. Berarti kene dadi kepala daerah tingkat 7, Pak nggih. Diganti. Oh, banteng mati kok lele. Karo aku ngomongi kan ora dulure dhewe. Lah apa? Dulur-dulure. Lah iki mau padu karo Lho. Dulure dhewe karo dulur-dulure kuwi beda. bedane. Kowe ngerti apa ora? Piye? Konsepe ning gone ajaran agama Heeh. Islam. Kabeh wong muslim utawa wong Islam kuwi sedulur. Oh. Cengoh. Berarti iki Ngono mau bedheki kowe Islam. berarti dulur-dulure kuwi maksude Mergo sedulur Islam. Ora berarti kok dulure dhewe. Iya. Tunggal mbah, tunggal apa? Iku nggonmu. Beda ya. Beda karo kene. Banteng mati. Banteng mati kok, Dek. Kene Gotong iki royong dijaga. gotong royong asas keadilan dijaga. Betul. Lho, upama kaya ngene iki nanggap ketoprak apa urunan kuwi ya dibeda-bedakan. Maksudnya Ono dibeda-bedakan. kelas 1, kelas 2, kelas 3. Oh. Kelas 1 iki nun sewu, sing penghasilane akeh. Iya. Kelas 2 Sing rada menengah. Sing kelas 3 kok sambayar. Lah iki sing kelas 3 ki ning ndi iki? Yo Kak, Sing kelas 3 rasa bayar. ora sambayar mung kene kok. Lah melu nonton. Lho yo melu. Oh gak apa-apa ya. Ora apa-apa wong jenenge apa jeneng gotong royong. Oh, Jenenge gotong royong sing sugih nulung sing melarat. tegese adil itu tidak harus sama rata, Nah. tapi adil itu disesuaikan dengan porsinya masing-masing. Lah iya beda nek wong nggonmu. Heeh. Wong nggonmu nek ndonga bingungi Gusti Allah ta omong. Kowe iso ngece kowe. Lho nek Bingung ora iku. iku kene nek ndonga ya Allah, berikanlah saya kaya menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, rezeki ingkang lancar. Neng aku karo wong kelurahan. Piye? Kok ngakune kere. Terus malaikat ameh nyatet piye? Nyatet piye? Nek ana BLT ndang njaluk omahe apik ditulisi keluarga miskin. Nak kene gak ono Ya ya. malaikat bingung. Iya. Mas dungane njaluk sugih nek karo wong kelurahan ngakune melarat. Mriki mboten enten Pak nggih. Gak Mriki ono. mboten enten nggih. Kene nek upama ana ki mung 1, 2, 3, 4. Palanan. Oh iya kabeh uturane ora nak kanggo banteng mati ki ora. Ora kacak. Kene ora kacak. Kene nggone wong apik kok. Ya saestu Mas. Lah iya. Kene iki banget apike masyaallah aku nembe teko kene. Heeh. Iya Allah. Mas dagelan aku langsung krungu. Langsung aku lewat kowe. Monggo Mas lewat mriki ya. Heeh ya. Lah piye aku menu Google Map aku bingung lho, Dek. Lah iso bingung. Lah tekan kene mrono tekan kono kebak bakul tok. Mrono ya kebak bakul. Ora iso lewat. Ora iso lewat. Lah ya berarti ki mau ekonomi kerakyatane berjalan Lho lho. untunge ki ana sing apian. Piye? Ayo Mas melu aku tak terke. Wong kene. Diterna kowe. Diterno cah nom-nom kene iki lho sopange rak karuan. Dik. Ngerti aku tekok. Heeh.
tekok iki langsung monggo Mas pripun badhe teng pundi. Lho ngono ki mau ana neh cah numpak motor, ketoke cah swanger motor iki RE Kong apa-apa lho. King. Lah ya suwe. King Kong. Terus Sing suarane buatak. nyong Dirim ngono. Roh aku nggih omong-omongan. Heeh. Mudhun kok motor Mas plek. plek. Dituntun montore. Oh. Sopan santun. Lho dituntun. Amit tak nuwun sewu nggih. Ngerti ana kowe ning ngarepan. Ngerti karo omongan kuwi mau tekok. Berarti ngerti tata krama. Ngerti tata krama. Terus Terus meneh. Heeh. Ana wong iki tuwa barang. wong tuwa. Wong tuwa numpak sepeda. Kungklik. Ngono ki ya mudhun. Roh awakmu nang kono. Aku ge omong-omongan. Mudhun wah montor. Amit. Amit nang sewu Mas. Kene jan gone wong sopan-sopan. Lho kowe piye? Iya, iya. Lah mudhun koh montor, apa koh montor kuwi ya mudhun tekan kaduan nembe ditumpaki. Iku cah nom. Cah nom. Sing wong tuwa. Sing wong tuwa ya numpak pit roh kowe. Nang kono jagongan. Dituntun bareng aduh nembe ditumpaki. Tekan nggon padangan ditumpaki. Lah terus Mau ya ana. Heeh. Bar kuwi ana cah wedok. Heeh. Lah numpak pit montor kuwi ya. Heeh. Nang kono ya medhun. heeh Diterno karo cah-cah. diternek karo cah nom. Nah, bar tekan aduan ditumpaki. Sapa? Sing ditumpaki sapa? Montore. Montok. Montore. Pikirmu mesti cah wedoke kowe. Wah. Medeni wong ya anu senengane kok. Montore. Lah iya. Iki wis di karo gojekan sithik-sithik mergo lagu permintaan. request lakone dawa. Iki Kowe bocah ra ngerti ketoprak. Lah piye? Lakone iki Joko Kendil lakone dawa goblok ora umum. Maksudnya iki durasine iki dawa ngono lho lakone durasine dawa. Apa? Nah awake dhewe iki nganti Apa durasi lah omongane kaya wong intelek. wektune iki lho dawa. Durasi. Iki lho, sapa iki lagi teko? Piye? Ngantuk. Ayo do bubuk nek ngantuk. Mi ciceh, dit no. Piye? Abang. Do malah HP no. Berarti bentono. Siji abang dadine siji ireng. Lah iya. Iki lho. Cabjiki wae. Grek-grek. Nggonku ilang. Piye iki? Mbok menawa ana jalukan lagu. Ana mau ning mburi genah Apa? bar jagoan rondo kempling ngono kok. Oh iya, Bapak. Oh, bapake mau. Heeh. Sebabe apa? Tur neh lagune medeni wong. Lah kok iso? Ndas mundi cah ayu. Lah yo ki mau. Ndak pundi. Diaturi ya. Rondo kempling, Oke, jalukan. kita kasih satu lagu terspesial terbingis untuk penjaringan semuanya bersama Ceto Larasnya Indonesia. Terima kasih matur nuwun, juga didukung audio profesionalnya Kota Gerobokan Jawa Tengah Indonesia pun. Kita kasih permintaan lagu terspesial untuk bapak-bapaknya yang tadi menemani kita berdua pada kesempatan malam hari ini. Kita bersolekria, terima kasih untuk segenap warga Banteng Mati tercinta puluh. Terima kasih matur sembah nuwun, semoga sukses selalu untuk penjenengan semuanya, juga untuk kaula mudanya Desa Banteng Mati. Terima kasih matur nuwun. Langsung saja kita panggil, ada artis berbakatnya Indonesia, ada siapa dia? Ternyata dia bukan siapa-siapa. Matane. Siapa dia lho lek action tenanan. Dia bukan siapa. Lah wis ora kabeh. Iki ndak yo bose kok. Lah iso. Lek ngomongan sini ku pamanan wong meteng sangang sasi Mburaja ning kono sanggon-gon. Sing ape? Oke, kita panggil untuk big boss-nya Dini Guncornya Indonesia Bolo. Ada siapa dia? Dia adalah artis profesional. Wapuk cangkemmu. Malah mbok Yasinno iki piye? Nganu rek. Lali gak mek ambekan aku rek. Wayah metu kok malah hilang ditahlilno tok. Lah lali aku saking semangatnya lali gak mengambil napas. Oke, langsung kita panggil Bolo. Ada satu artisnya Indonesia. MC Palapa. Langsung saja Bolo. Ada Dini
Westini Kuncoro Wati Siti Kondilati. Lapor ibu kok dilatih barang iki lho. Ben kuwari. Kuncoro ngono tok. Westini Kuncoro ngono tok. Yo dados rondo jembling. Jak kempling. Lah yo kempling terus jembling. Jembleng kok terus ora kesel. Oke, langsung kita kasih bolo. Ada rondo kempling Cipto Larasnya Indonesia. Yo dados. Kayak bisa salapan. Ngono ki kok jadi. Masih kerja bareng bersama New Sapi Teng. Tekan sapi iteng barang iki lho. Hei, Cipto Laras. Lah iya. Kuwantem Mbah Bedun kok Cipto Laras. Lah iya Mbah Bedun mau bar niliki Sapi Teng. Kerja bareng bersama Cipto Laras, Dewangga, Di Wangga Rental Audio, terima kasih. Di Jaya Multimedia, terima kasih matur nuwun Tini Kuncoro Official, terima kasih juga Banteng Mati Jose. Wah, aku gumun sih iki. Jangkrek tenan. Mari jantungan. Lho ben. Nak karo merconku ndek sore kok malah bater. Aja semeneh lho. Dagel aku mah gak mbok sempeti mercon mah piye. Ketok entek bisa. Oke, langsung kita kasih rondo kempling tetos. Wes Mas. Setelah EP dulu sesuk neh. Dewangga ketoke saya apik iki bareng tambahi dhuwur. Ayo tanteni. Tak udoni. Jabang bayi. Jabang bayi. Kowe wi lho. Delok anu jae ponge muni. Lung lingtung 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 ling. Aku tak roh. Bokonge tak nduk tak nduk. Sek ngaleh. Iki lho, cek kabeh iki lho. Nek obah iki sing alon-alon. Apa nek sing kecer? Iki cune. Mbah ana sing tiba mak telepok kuning ngono. Kowe gak nggo kathok jero to, Le? Ora nggo kathok jero. Aku lali, Lek. Oh, alah. Aku mau ndak. Aduh. Aja dhuwur-dhuwur. Mengko nak curutmu ketok. Ndak dhuwur-dhuwur ki lho. Nggawa curut. Duwe curut kok. Lah ki mung dienek-enek. Ndak tulut, ndak tulut, Lek. Lah apa? Manuk emplet. Ah ya bener. Cuwilik lho. Oh, alah. Kok endi le iki mau? Saka ngendi? Atu mau iki. No alas, Nang alas. Dolek nano tak tuluk. Sah. Omongane sing apik ki. Manuk mbogok kok turuk. Kowe ora apa ora? Kowe apa wae? Kowe talu Manuk piye mau golek manuk? Atu mau no ayam. Nang alas. Dolek nano. Ala tak tuluk. Lho, golek manuk didokok tuluk. Oh. Golek manuk dituluk. Tuluk iki lho. Sebul. Oh. Lekmu ke Semarang iki jan budek. Wis budek cangkem elek ya. Wek ujuk. Lah iya. Lah omongmu ora cetha. Lah terus. Lah kowe mau jarene goleki aku ubeng-ubengan. Aku mau kan dolek nano. Ala. Heeh. Nah, aku mau apa balik iki bingung aku, Le. Awakmu bingung. Aku mau waduh ubeng-ubeng goleki. Heeh. Goleki lek lani. Kalau lek danang? Kalau lek nanang ya apa? Aku ngantek nuluk, Le. Lah neh to. Bingung kok. Gonmu iki disebut terus. Nah, Iya. lah iya. Nurut. Aku bingung. Heeh. Goleki lek lan alo lek anang iki
Andi nuluk terus. Aduh iki. Duh, Sing budek iki Semarang iki bolak-balik kuping laran tok. Lah ya golek iki mang lho kowe. Kowe golek aku. Golek aku karo Malah iki Semarang. oh, Iki lah aku ki bingung. Terus Bingung dalane ndak lo. bingung dalane Heeh. Aku nuluk, Lek. nurut Ah. nuluk Andani yo. lah yo kandhani yo. Andani iki yo. kuping budek. Oh, alah. budek ya Sik, ya ini. ya. Kok awakmu ki goleki lek Kesmaran karo lek Danang iki ana perlu apa? Anu, Tak nak mburi sik ya. Heeh. Weh. Ya wis ngono ae. Ora apa-apa. Nah ora lindri obat suket ora apa-apa. Mbok ya wis langsung garing. didit ya. Aku Yo yo ora lekmu senar gujek. Mbok embien wis ngemiki ya kolu. wah, ndak. Lah iki mosok yo mik barang. Mik barang. Ya mik. Ndak. Lah untune sak petel-petel. Ndak, aku ndak mie aku Lek. Ora. Aku mbiyen ndak mie aku. Oga mik lah terus. Aku mbiyen dipereske banyu tajin kok. Oh gak dimiki. Ndak. Lah sing arep ngemiki wedi. Biyen ora potol apa piye? Mbiyen aku dipereske banyu tajin terus. Lah yo ora nesu ngono. Ana wigati apa ana Anu, perlu Lek. lek Danang karo lek Kes. Kowe Lek Anang karo Lek Lan. Heeh. Kowe kon netok dedang dabok. Sik. Kon ngethok Kon netok dedang dabok kowe Lek. Kon ngetok gedang goblok. Dedang dabok wah kuwi yo udek kuwi iki yo. kon ngethok gedang debok iku lho. Dah iki Gedang apa debok? Kon ngethok gedang apa debok kuwi sing genah. dedang dabok. Oh, gedang dablok. Ah, dedang dabok. Iya, Gedang iya. dablok. Lah arep ge apa? Aku pedabi Lek. Ape dabi. Awakmu ame nang Abu Dhabi? Adoh iku lho, Lek. Dabi Lek. Nek Abu kono Dhabi. iki Abu Dhabi kuwi Timur Tengah iki gak ana perang. Irak karo Israel karo Amerika Serikat. Aku kok kudu. Aku malah Doboke. iki jan kupingku iki lho. Iki ame nang Abu Dhabi adoh lho. Ngono kena rudal Iran ber. Kok wis rupamu elek kene rudal kocar kacir kowe kok. Jeng ape nang Abu Dhabi sapa? Kowe iki lho budenge ra wong. Lah sare lah ame Arep Ape dabi? Yo, dabi. arep rabi. Dabi. Iku. Ah, aku pe dabi. Nah, saiki pertanyaane. Heeh. Nek arep rabi kewan apa sing ameh mbok rabi? Iwak. Yo ngono. Karo Ngenyak. ponake dhewe. Genah jari rupane kaya bekecot. Ngenyak lele. Kowe yo menungso, Eh. mosok kewan. Iki artise Dlacin le. Artise apa? Artise Dacin le. Artise bacin. Le. Cengoh. Lah apa? Dracin. Dracin. Oh, dracin iki apa? Drama Cina. Cinta. Oh, Jawa Cina. Sing iki ki si iki si EO yang menyamar. Aku ki tulunane Cina. Apa? CEO yang menyamar. Aku mbiyen ki tulunane Cina. Awakmu ki turunane Cina. Oh, le. Lah kaya ngono. Alah, berarti mbokmu Cina, pakmu Gibas. Kawin silang. Iki wedhus. Lah Nyenyak. rupane ngene. Ibas piye? Apa? Pakku Jawa le. Pakmu Lah Jawa. kolo-kolone lak cimbok lak lamban bayem dipekosan neglo. Metune neglo lah Cina. Oh, malah metune negro ra Cina lho. Dadine yo niki. Diperkosa negro. Heeh. Oh, terus rupane dadi ngene iki. Lah Lha iki tenan lho. piye lek Awakmu kok arep rabi iki kewan apa? nama jabang bayi. Uang le kok Uang? ciwan. Lho wong iki Masa ana sing gelem? mripate iso nyawang apa ora? Mbah mendem tak wonge. Kuwi tenan kowe ngimpi apa tenan? Tenan le, mau kan nene. Piye? Alah, aku mau kan pas no alas kan no tendang to le. Ana wong Oh, mesti celeng iki. Hah? Sing ameh mbok rabi. Ning alas kok Kusik go. Iki ben ditutupno. ketemu Mosok apa kewan? kowe ning alas? Aku ketemu wong adus le. Wong adus. Adus no tendang. Bu intik.
Oh, aku gak ngintek. Lah terus. Aku aku wong loh. adus iki mesti gak drama Cina iki. Dah. Korea apa? Jepang iki. Nek wong Batuk. adus Sarang rusuh iki. judulnya mesti Japanese. Wah, Lah wong adus barang kowe celandaan wong adus. Ada wong adus. aku kan dolek manuk gak ngerti to, Lek. Lho, kowe golek manuk dhewe apa wis duwe manuk dhewe? Jabatan aku kan timbange aku nok omah cepiyok, Lek. Aku ndolek manuk lah. Golek manuk. Teko cendangmu aku lah wong adus, Lek. Heeh. Terus Lah wi alunge iki ilang, Lek. Kalunge ilang. Heeh, alunge ilang. Tak nemu aku. Mbok temu terus mbok dol. Hah? Uga, Lek. Lah Lah piye? Wah, CEO le adong kalung. lho TO Ya ngerti CEO barang iki. Kalunge tak temu aku. Mbok temu. Heeh. Terus Wonge cai bolo, Lek. gawe sayembara. Heeh. Sayembarane apa? Jale nak ceng nemu wedok ape dipek dulu. Nak ceng nemu nanang ape didabi, Lek. Oh dijak ning Abu Dhabi. Dabi Abu Dhabi. Oh, ameh di Jarabi. Heeh. Iya. Dah ceng nemu kan aku. Dawi aku ape dabi, Lek. Lah terus bocah kuwi mau cah ngendi? Waduh, Lho, malah waduh. aku yo gak takok, Ora njaluk nomor WA-ne kok. Waduh. Mau njaluk nomor WA-ne, WA-mu lebokno kono, Anu WA-ne kono. atake cah gajah atake. Eh? Atake cah gajah atake, Lek. Gajah Demak kono. Heeh. Ora, kuwi paling bakul kopi ning lingkar kono paling Nah, kuwi. etoke mau ki kaya wong anake atu kok, Lek. Anak asu. Lho tenan. Lho to, sing ame dirapi anak asu. Kanda. Iya. Percaya. Anak asu. Ojo wis rasa. Tapi kok anak asu. Anake atu, Lek. Lah yo, Atu-atu. Oh watu anak Watu atu. kok duwe anak? Masa watu di anak? Ada ketinggalan. piye sing cetha anak apa? Anake ratu. Oh, anak atu. Oh nak dingonokno cetha. Ning ngene Eh sik anake sapa? Anake sapa? Anake ratu atak. Ada. Bayalan Mlebu ning ngono. cengkewek. Iki kowe ngene terus kesel apa ora? Hah? Kesel ngene terus kesel. Asline aku yo kesel golo-golo duit. Nek anake Yes, dungane muga-muga anake ratu. Ratu ngendi? Ya, Engko nek ratuku. ngorek Ratu Remi. no atu ndimu yo. Lho, bingung to. Anu, Lah terus nek gak ngerti papan dununge, aku ki lali yo, anake atu. Oh, atu anu, jenenge sapa? Jenenge sapa? jenenge Idati. Sapa? Jenenge Idati. Sido mati. Waduh. Widowati. Dicangal dhewe. Widowati. Widyawati. Oh, yen ora kleru ki Widowati ki salah sijine putri ning nggonane endi ya? Medang. Dan Haoyan. Lah, No, Lek. Oh iya iya. Mula kowe lek andang kalau lek eskalan, Hmm. kowe kon netok dedang dabok ngamal. Ya. ngamar. Wong rabi kok ameh ngamar. Ngamar iki Lamar. Oh, ngamar. Oh, tak kira ngamar. Ya lek ya. Neng kok sik awakmu pomo ditampek aja nesu lho ya. Ya. Oh ya wis nek ngono. Ya, ya. Tak tutke ayo ngomong karo bapak karo ibu ya. Ya ayo. Lah, lagi gloyoran kok. Wis ngerti wong wedok. Pokok bot. Lah, Kelamar. Nggih, isih Kang nggih. ditekoni sing mbok gawa apa? Mbok menawi Jenengan pengen ngertos niki. badhe pirsa dos pundi Lho. Nek pirsa ya kudune ya pirsa. dibuka. Lah nek kudu ndelok-ndelok dhisik to. Oh. Sing kok gawa kuwi apa? Niki. Lho, Buka iki sik. ana pendopo agung lho. Nggih. Lah kowe iku kesasar kowe munggah ning dapur. Mboten. Hah? Niki nek pengen ngertos. Iso gawa. Hei, iso gawa wong. Malah Itu kok ndi? Dek, ulo gawe lamar. Heh? Ulo kok di Wong lamar. dhewe gaweane ning kono ya golek ula kok. Iki kaya aku ki lho. Ula gudi ya payune larang. Gawa pangan. Eh,
ngapusi. Kaya aku iki lho nggo panganan dhewe lho, gedang. Wes kowe ning jero anteng ya. Mbok menawa ora disugati kan iso ge pangan dhewe. Nganu damel cemilan. Lah niki kok enten wong edan-edan iki terus piye to? Kula mboten edan. Lah iki kok ngene iki nggawa rosokan digo munggah ana ing kula. Niki niku mangke. Pendopo agung lho iki. Lah nggih. Lah kok glajikan go karung kok sembarang. Niki mangke niku saged ditongseng nggih surungan cah-cah nika lho. Lah kuwi batang kula mbok go munggah. Nggih surungan cah-cah nika lho. Ndoro. Iki edan asline kok. Lah ora ngono kuwi lho wong kula kok ya digo munggah lho. Mboten iki mangke kula sadi. Ora. Kowe jenengmu sapa? Mosok lali to, Dik? Lah aku ketemu lagi iki. Alah wong ning kuwi mau bar jagungan. Sembrono. Gila. Kaji kodi iki. Etok. Oh iya, aku eling. Ah. Jenengmu Kesmanto. Kismaran. Nggih. Wah, potongan koyo ngono kok Kesmaran. Anak kae Dandung kae. Dudu demit. Demit. Nggih, demit ben ngaplok dasmun. Karo kancane. Nuwun sewu, Pak. Asmane sampean sapa? Sinten? Purwojo. Purwodadi. Jenengmu kok angel-angel. Jenengmu kok angel-angel Purwojo kaya Krama apa Dipono ya gampang. Kok nganti Keng Slira munggahing pendopo agung nganti ingon-ingonmu loro ki sop arep ditemok. Oh, dulurmu. Mbok menawi kurang niku. Cara statuse kurang wong loro. Nggih, manten wingi dinyam 90 mboten kula paringke kok. Lah terus regane pira? 75. Malah medun. Medun kuwi. Iya ya. Ana apa? Kula niku wonten Ana wigati sing bakal mbok aturke. Widowati. Oh, Nggih. Lho, mboten anake neka ta? Mosok kakung saged gadah anak. Iki putraku ora garwaku. Putumu. Putumu jenenge sapa? Joko Kendil. Widowati. Apa kowe wis tau ketemu sing jeneng pawongan Joko Kendil mau? Sampun Rama. Bagus apa ora? Iya. nggih. Kowe wis tau weruh? Saderengipun nyuwun pangapunten nggih Rama, tiyang hawon Rama. Allah. Lah, Nggih Allah. Pak, sapa jenengmu mong? Purwojo. Purwojo. Miturut ature putraku, putramu sing jeneng Joko Kendil mau Allah. Oh, putu. Nggih. Putu niku lho sing biasane napa dibumbung. Joko Kendil. Lah kuwi putu panganan. Reh dene putramu kuwi wujud ala. Ngendikane putraku Widowati ala rupane. Nek kanggene kula nggih bagus Rama. Ora jane sing bener iki kuwi gelem apa ora to? Kula purun Rama. Kowe gelem. Nggih. Wah, bejo kowe. Bocah kae. Jago bayi. Kang Kok ana menungso. Iki malah kewane sapa neh. Iki kewane. Bocah iki saka ndi? Heh, Iki kok para esuk aneh-aneh iki sing do metu. kowe kok iso kok pawon iki lho. Aku bingung, Lek. Omahe gede kaya masjid. Iki sing diarani keraton. Hah? Kraton. Keraton lho iki. Klaton. Heeh. Lah kuwi kok ana masjid disunggi.
jendasmu. Iku dudu masjid. Kuwi ngono wakul. Hah? Wakul gadah sego. Iki jenenge Mahkutha. Saka bayi. Lungguh. Wetenge kok loro. Ngono kok. Lungguh. Lha kok Kene lho. Soni iki lho. Arep papanake bokong ya angel ra umum. Rama, Apa? menika le tiyang Joko Kendhir. Iki. Enci Rama. Ya, Mbah iki. Sopo aku? Alon Oju. Oh. Halo tayang. Wah. Joko Kendhir. Nun, Senajan toh putraning ingsun wis tepung kelawan sira. nggih. Apa kowe ya seneng? Wah, cangat. Oh, iso bahasa Indonesia derek. Kok teko kok Kok seneng kok sangat sangar ya ki to, piye to? Kakang? Pangsulane karo Rama Nggih, ngono. kula nggih cangat seneng. Oh. Banget senenge. Nggih. Ini ya ngene ya. Joko Kendhir jenenge. Nggih, malah tuwa. Wajah. Durung ngerti ditampa apa ora gek ditampik kok. Sadurunge jeneng sira nglamar putraku Widawati mau ana bupati sing padha nglamar. Wektu dina iki ndak kon mesanggrah ana sak njabaning langkah yen pancen sira bisa ngondurake para bupati mau ingsun bakal nampa kabeh penglamarmu. Estu niku? Iya. Oh, nggih. Yen ngoten, nuwun tambahi pangestu. Aduh, Aduh, Aduh. matane. aduh. Aimu palike iso dirak-rak lho. Aku kecucule. Kok sik. Kowe dikongkon mundurke bupati kamu kok saksi-saksi lho. Alah siap, Tenan ya. Ayo diwangi iki aku nggawa ula kok pakake ula.